Jek, gimana Mas Bro? Eh? Oh, oke ditunggu nggih. Piye. Iki jalukane apa iki entuk DP ndak iki ndak? Nyedam jamblem. Jambleme sapa Mas iki Mas? Oh, sing ireng. Oke, baik. Entuk panjer nak. Nyedam jamblem. Oke, heeh. Ngaturi sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah semene kae nara jawab belas iki piye, Nduk? Ngantuk, Mbak. Ngantuk. Tak balenane menah ya, Nduk. Mbok bilih sing kono-kono iki engko ndungu ya, Nak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng ngamirsani kalian pagelaran kita harus adu berak musika budaya. Ingkang mijil saking kota temuran blere ya, Nak ya. Ingkang dipun sepuh kali panjenengane Bapak Pandi Dela kabiyantu kali panjenengane Bu Yesika Mardiana. Ing bengi iki, Nduk, awake dhewe sing daleme Bapak Siska ya, Nduk ya. Kanthi acarane kaya mau awan. Walimatul arus, Nduk. Utawa temantenan ya sayangku ya. Iki aja lali ndedonga kagem teman-teman berdua nih. Semoga menjadi teman-teman ingkang sakinah mawaddah warahmah. Cepet diparingi momongan ya, Nduk. Nggih, amin. Piro, Nduk, kira-kira? Kalih dosa. Loh, kakeh men iki lho. Kalih mawon supados mboten rekoso berarti ana tegese ya, Nduk ya. Sambil menyikat waktu juga mergo waktune wis wengi ya, Nduk ya. Oke, iki ngaturi pamuritan dari mempelai berdua nih. Iki wis dikei tag iki lho, Nduk. Col mau ya. Pamurutan pertama ada Kusuma Wijaya. Oke, monggo katuran bareng ladies mustika budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik nggih. Ayo monggo. Semi puspito ing taman sari manglung manungsa wengi kelawan wulan nindakari gambar sasmito sang kumbang wewaya rasang pucuk sarine kembang
mempelai berdua ya nak ya. Sampun katuran tenten Agus Sumawijaya kunjuk debatang para tamu undangan ingkang rawuh ing dalu menika. Wah luar biasa ya nduk ya. Bengi iki senajan to udane rintik-rintik ya ana sing joget barang. Rak iya to. Oke baik. Ayo gimana Mas Bro? Memilih saiki ora usah golek setia-setianan iki. Setia marai Loh Elin, gak pareng nakal dek. Kok setia kok marai apa mangdo? Ego wong tua, duet bisa, bisa aja ndok. Iya ini terus spesialnya buat mempelai berdua dulu ya. Ini tak suruh naik dulu ya ndok ya. Oke buat Mbak Siska dan suami, monggo kula aturi minggah panggung. Lundi. Pas yang kene berarti, oke. Oh iku lak Siska Wahyu, jandane mustika budaya sing lagi viral. Lah iya toh? Iya. Iki lho peka lho nduk, masamu ora peka piye? Oke. Ayo sing perawan-perawan iki gek ndang direki mantene. Sapa ngerti gek ndang nular ndang nikah. Ndi anakku sing perawan-perawan iki muncullah. Tidak semerawan. Ya, ya Mas Aan dikasih ada lagu. Selamat ulang tahun buat Mas apa kok lah karo kenalan sih. Namanya Mas Sinten Mas? Dimas. Oke. Selamat ulang tahun buat Mas Dimas ya. Semoga panjang umur. Mikuise Mbak.
Cium, ayo cium, cium. Cium, cium. Kata-kata untuk hari ini buat Mas Dimas dan sang istri ya. Ini kata-kata mutiara harusnya ya ini ya. Yuk monggo. Sik, doa dulu. Di sini wes sak depan rapopo. Yuk masaan diiringi tadi ya. Oke. Ini kan kata-kata mutiara buat sang istri toh. Oke, monggo. Tak kayak siji-siji mbak. Ya kayak siji-siji. Heeh, ya. Biar gak tukaran. Doanya yang terbaik gitu mbak. Doa untuk suami buat Mbak Siska. Semoga panjang umur, sehat selalu, lancar rezekinya, tambah sayang sama aku. Tepuk tangan dulu dong. Ini buat Mas Dimas juga ya, membalas kata-kata dari sang istri. Oke. Ayo Mas Dimas, gak apa-apa, ayo. Jangan malu-malu gitu dong. Terima kasih buat istri tercintaku. Ini kata-kata dari Mas Dimas sendiri ya, jangan tanya sama yang sang istri dong. Yuk, katakannya gimana lagi? Semoga diberi kesehatan Ya, ke depannya. ya, amin. Pokoknya cepet dikasih momongan gitu ya. Pada intinya itu ya dok ya. Oke, setelah ini punya momongan ya mas ya. Kira-kira arep gawe piro mas Dimas? Hah? Sedikasihnya aja. Lah kok ning jero 10 hiji? Ya, terima kasih buat Mbak Siska juga Mas Dimas ya. Oke, ya Allah, aku tidak. Ini lagunya mau minta apa ini Mbak? Tadi udah di tag ya, tadi tagnya mana dok? Ini Mbak Siska dan sama Mas Dimas mintanya yang mana dulu? Nyanyi ya, Baterai Cinta ya. Oh enggak bisa apa dulu? Monggo duet sama loh kok Mbak terus? Enggak bingoren lambeku kok Mbak. Ini kasih apa dulu ini? Loh, ini kata-kata mutiara ya. Nyanyinya setara dengan Mas Dimas juga Mbak Siska ya. Oke. Dikasih satu tembang ada nyampur suari kreasi dari Musika Budaya ya, Dok ya. Dek Katresnan sejati. Oke, monggo. Diana.
konten Katrasan Sejati terspesialnya buat mempelai berdua nih guys sampun katuran. Oke terima kasih Mbak Siska juga Mas Dimas. Semoga langgeng sampai mau memisahkan ya. Oke. Gimana? Biar. Ratine ndak nak, disinggana saya ndak, ngene mbok mencolot mah, mencolot yo. Piye? Nyedam jemblem saiki ya, Nduk. Gak ada daya ini ya. Ayo kalian masih bareng Musika Budi Digang kembali. Urut sik ya Nduk ya, iki mau nyedam jemblem, terus sing kono mang apa Nduk? Ego wong tua duit, oke. Terus ada juga memilih setia. Pamundutan dari mempelai berdua juga masih banyak itu mang ya. Ada baterai cinta, ai terus apa nih mang Nduk? Pria idaman sabar. Wis wakah iki ya, oke. Ya langsung tak putar kembali satu teman pemutaran ada nyidam jemblem langsung tak putar kembali bareng artis-artis dari Musika Budaya bareng anak-anakku sing ayu-ayu sing cantik-cantik yang punya anak Mardiana yuk monggo Nduk.
Satu teman ada nyidam jomblo terus spesial bagi yang masih sampun diaturi nggih. Heeh. Kali masih barang musika budaya mobil kagem Bapak Ibu pada balik ke barang musika budaya langsung bisa menghubungi Bapak Pandi dalam nonton tempuran Blora. Wes pokoknya soal regane seduluran ya Nduk ya, regane murah meriah ya Nak ya. Oke, yuk kali ini masih barang musika budaya satu tuang pamburutan. Apa mau Nduk pamburutannya Nduk? Pria idaman sabar terus cinta kita. Denok terus baterai cinta. Oke. Oke siap ditunggu nggih. Ya kali ini barang musika budaya yang kembali bareng artis-artis dari musika budaya yang punya Rizka Aurora monggo. Oke ya, Rizka Aurora menerima pamburutan dari mempelai berdua ya ini ya. Dikasih dulu nggih. Ora walah kok ngantek ngono men baterai cinta terus apa kuwi? Iya, matanya iki lho. Kok iso kenapa ndak? Kok ngene men iki lho, kenapa? Gak gini-gini. Yuk yang punya baterai cinta, monggo langsung diaturi. Barang Rizka Aurora, monggo. Aku ngefans karo rambutmu iki lho, Nduk. Gini rambutku. Anu bunga-bunga iki lho. Dimbu, pirang-pirang dina ya, Nduk ya. Dadi mateng. Dadi ora anu tok ya, sing dimbu mateng. Ora buah tok maksudnya, pelem ngono kae lho. Lah, heeh. Yuk. Semoga kamu satu tuang konten baterai cinta.
kowe mendem bae. Badai dan gelombang yang datang berimbang akan merusak haluan cinta kita. Salahe kowe mendem bae. Salahe kowe mendem bae. Kowe mendem bae. Ayo Mas. Beredar sang bumi mentari matahari. Namun cintaku takkan Masa demi masa kita berdua takkan pernah berpisah. jalan cinta. Berlayar dan derang mengarungi samudra. Mencapai tujuan itu di pantai Setul bang ada baterai cinta bareng anakku, ada Siska Bayu juga Rizka Aurora, sampun katuran oke terima kasih. Kali masih bidang musik budaya sambil menyikat waktu ya ndok ya. Oh telu-telu mas bro, oke dua-dua aja nggih. Ayo langsung tak putar kembali yang punya pria idaman bareng RCD dari musik budaya yang punya Sika Nurul, monggo. Oke yuk semoga sayangku yang punya pria idaman ya. Idamane semua orang apa piye iki? Gak Lho kagak sapa? belas rekaman. Oke, yuk monggo. Idamane Sopo? arek-arek. Ya ora apa-apa to, Nduk. Iya. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku ragu kepala. Sikapmu yang peramah dan pendiam membuat aku rindu siang malam. Juga wajahmu yang terawat dan akan selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang pria idaman yang gadis sepanjang zaman. Sungguh sukar dicari Dinda, maju Nduk. Rada maju neh, maju yuk. seperti Sing uripen oman. dia sejati. Bagaimana aku tak bahagia berdampingan Iya ngatrut, maju Nduk. hai kekasih. Mustika Budaya. Goyang yuk. Biasa audio juga AJM Production.
setia. Oke, ditunggu nggih, tetap dikasih. Pokoknya sabar Mas Bro. Gimana? 2 lagu? Wah, 2 lagu 200 loh. Luar biasa pokoknya ya Nduk ya. Oke, kali masih pada Musika Budaya kembali bareng artis-artisnya dari Musika Budaya. Apa Nduk iki Nduk? Kon ning kono. Mbah, kari kue nak. Sing wani. Biasanya Siska Wahyu sing wani iki ya. Sak lagu tok. Apa nah? Wah. Sing penting jaluke medun tok. Sing penting kono joget. Oke. Satu teman ada Kang Gorika. Mangga. Dek Aan. Iki berarti jiwa-jiwa bapak iki ya dong. Oke, ya monggo Mas Aan. Satu teman ada Kanggo Riko. Langsung diaturi. Semoga. Siji-sijine mung Riko. Gimana bro? Memilih setia. Jaluannya memilih setia. Oke, yuk Mas Aan memilih setia apa Kanggo Riko sik manut. Nah, 1 jam. Piro nak? Saputra sun arungi sing ana hang bisa nyatasi welas iki masya ilang nyawa sun belani para kiai sun lakoni Samudra sun belani sing
lakoni kanggo riko. Ayo goyang enak. Siji-sijine mung riko dong ati ingsun selawase separuh raga iki ya romo kanggo riko. Siji-siji siji-sijine mung riko dong ati ingsun selawase separuh raga iki ya romo kanggo riko. Kanggo riko. Satu teman ada kanggo riko sama dia Guri. Oke, memilih setia. Oke, baik. Ayo Kang Mas. Satu teman pamurutan ada yang memilih setia. Ana masih di situ, Ana. Ana masih di situ atau gimana ini, Nak? Nggih. Pina memilih pupu sing nelongso ngaleh agak setia memilih setia. Piye leh, Nak? Memilih setia sih. Oke, yuk monggo. Memilih setia. Santifani, yuk sayangku. Di Santifani di. Diri ini pun merasakan pahit
setia sampun katuran oke terima kasih. Mami mau ada ego wong tua ya. Ego wong tua dulu nggih. Iya ini mohon maaf ego wong tua dulu ya Mas Bro ya. Memenuhi pamunutan tadi udah tadi loh. Mau nyawer berapa Ndok? 50.000 ya. Oke yuk monggo Mas Aan. Satu tembang ada ego wong tua. Aja balik kowe. Oke. Iku duwe aja utah. Aja balik. Aja balik. Duwe erek. Ya oke ditunggu. Oke. Iya dikasih dulu Mas, dikasih dulu mic-nya Mas Bro. Oke. Nanti dikasih kok dikasih neh kok. Satu tembang mau nonton ego wong tua ini duet nggih. Bareng artis dari musika budaya, bareng anakku Dinda. Oke, monggo sayangku. Yang punya ego wong tua? Cerita
Satu teman ada gawang Tuhan sampun ngaturan gimana? Ini tak kasih satu lagu lagi ya Mas Bro ya. Ini kita sudah jam 2. Oke, Kandas ini terakhir lagu terakhir ya. Oke, Diana persiapan naik dulu ya sayang ya. Naik atau masih di situ? Oke, siap. Ini Kandas sih buat Mas yang nyanyi mana ini Mas? Saya nyanyi ceng diki. Oke, siap. Nah, yuk langsung tak putar kembali yang punya Kandas bareng. Yuk yang punya Kandas langsung tak putar kembali bareng artis dan musik budaya yang punya Tira, monggo. Begitu dalam padaku takkan aku mengingkari janji. sekian dalam itu bercerita di kota berdua itu kenyataan.
bila kagem panjenengan sedaya ana salah utawa tutur kata sing kleru. Nyon ngapura sakake-ake. Ndak bisa tambah Kang Mas, mohon maaf ya. Ini sudah jam 2, kita sudah istirahat nggih. Soalnya sesuk anune ning ndi nduk? Aduh ya nduk ya sesuk ya. Tambah 200 memilih setia. Ndak, mohon maaf ya Kang Mas ya. Mohon maaf sekali. Oke. Iki karo ngeranti momongane nduk. Wis teko e. Apakah masih muda? Titik apa? Apakah masih Bilong niko malah ngatur aku ngatur urusan Diripun jenengan niko mboten silak janji wonten ing tenggene bungkam. Kan bedane apa sing tak rasakake. Indah sobat. Wis suwe banget aku lagi nemu lawan. Amangka rikala semono. Ana bocah wadon sing dadi telenge atiku kejabane mung sing. Ngono ya. Indah sobat. Ing kalaning aku mapan ana ing taman Satya. Aku tansah nginget lawan pasuryan mbah sakemang-kapang sak Malah kaporo panjenengan niku kapang dateng. Menawi pengati boten mengomongaken panjenengan kemawon ingkang raosaken kapang yen to kula menika sampun tamus sanget boten kepanggih kalih panjenengan. Anggi kene menawa wonten Kang Mas. Kyai kakung ingkang tresnan aja panjenengan tiyang. Rene kula niku badhe belajar
sing ana sambungane kawan Malah wonten kawitadosan. Pun panjenengan pengin pedalaken sumangga. Malih to makinipun kula saged sapian. kaya jumbuh perkaraning aku nembung sesanan kawan namun pamitku kawan aku arep aku nengesane Kanjeng Rama Mahkota Wangsa wanita kang dadi telenge atiku kali omong sira Menika nangis durung wae aku iki arep sowan kapura aku tinimbang ana ing ngersane Kanjeng Rama Mahkota Wangsa namun aku bakal sengkakake minangka sembahan ana ing Sumedang Kauru ning emane aku jebol krama Kangges. kaya Menika ingkang dados kersanipun pun tiyang sepuh panjenengan dipun lampahi kemawon Kangges. Nanging Kanjeng Rama wis njodohake lawan aku. Apa kira mangeten wanita ing menggone dadi sisian menika ana ing Sumedang Kauru. Wanita Sinten tiyangipun? Menapa to sedaya menika kurang tebih pun saged wanita ingkang dipun tresnani. Nanging sedaya menika sampun dados cicipanipun panjenengan kedah setya bektipun dhateng tiyang sepuh. kalane kowe iki nampa kelawan katresnan ning sakwise aku krungu kabeh tembungmu amun aku kudu lakoni dawuhan tan bedane kaya tembunge wong tuaku Mahkota Wangsa bakal tak Nini anakku Ger Endang Sorowati nlongso atimu sawise kapisah parang calon garwamu Kanjeng Pangeran Teguh Darmawangsa ngono ya Ger pancen pacobane wong urip kudu nglakoni sing kaya ngono ana tetembungan siji mati loro jodoh telu kanugrahan mbok gembok ana sing bapa mbok kuncen ana sing rapet kabeh mau mbok mulih kersane Gusti kang rebeng dumadi menungso ora bakal bisa endo marang kasunyatan jodoh wong menungso urip ana ing jagating seserawungan kudu nglakoni omah-omah kabejan aja seneng atimu nek pancen kowe lagi wae nampa kanugrahan saka kesaning Gusti kang rebeng dumadi Nini Endang Sorowati iki ana dalan ketemu karo Kanjeng Pangeran Teguh Darmawangsa kowe gelem barang jantur ana ing Kabupaten Morawari mergo dina iki Teguh Darmawangsa bakal didhawuhke marang
putri saka ing Borawari kang aran Mahadewi. Kae Pak Lekmu kemot gendut buntung ampir ana jaken barang jantur yo Nger wis cukup semene Nger.